Salam persaudaraan. Jangan lupa like, comment, and subscribe Wiki Channel. Ono salah sawijining satriyane nagari kang jejuluk Ki Hajar Harjoutama. Urip lan kobaring tekad patriotisme kang patut tinulada. Rasa anjarbeni marang negarane kang lagi nandang jajahan, nyurung grentek atine sang satriya Ki Hajar Harjoutama kang klebu salah sawijine siswa tos Ki Ngabei Suradiwirya. Tangi dan lampai dikuntara dianiaya ora kendoling kepara Sayadatra. Guming siring mangsa kala siang kalawan ratri kacariyos lagune SHPSC kang ngadeg ing taun 1922. Saya Rembaka, saya Kuncara sama ngasih tibane ing taun 1948. Lumandesan usul saka siswane kang asma Ki Suratna Sorengpati. SHPSC kasampurnaken sesulih asma dadi Persaudaraan Setia Hadi Terate. Linambaran labuhe marang negara ing taun 1950 kawisuda panjenengane Ki Hajar Harjoutama minangka pahlawan perintis kemerdekaan. Seling rong taun wis kalampahan BSHT nandang duh kita kanthi kundure sang satriya kapundhut sedo marak sowan ngarsane Gusti lan kamakomaken ing desa Pilang Bango Mediya. Mujudake generasi kang saya ngrembaka didiwanci kang prasaja nguparake tekad BSHT.
Hate dipimpin Swargi Raden Mas Imam Kusupangan kang paring jejuluk Pandita Wesi Kuning. Prestasi PSHT saya ndodro ngasih sulih ing pimpinane Swargi Kang Mas Tarmadji Budi Harsono. Komisariat ing Panjuru Nagri lan negara manca dadi bukti sanyata ngrembakane PSHT mangsa semana. Mayungi bumi pendekar 20 Oktober 2015 arane Kang Mas Tarmadji kapundhut seda kanthi ninggal wasiat sanga cacahe. Siji, warga Eshatrate kedah berbudi luhur lan tumindak jujur. Loro, wujudna tali katresnan tumrap dulur tanpa nyawang derajat pangkat lan martabat. Telu, lestarekno silat Eshatrate kang murni lan konsekuen. Papat, hampun mangro tinggal. 5, ojo golek urip ning PSHT kepara uripana lan narumna asma PSHT. 6, urip sakmadyane lan lojo adiku adiguna. 7, ojo gawe susah liyan apa to salah gawe senenge liyan. 8, sak apik-apike wong weweh kanthi sarana dedemitan. 9, langgeng Eshatrate ngasih puputing jaman nanging mendung datan ilang kepara saya peteng ngasih tiba wanci parapatan luhur 2016 lan laire parapatan luhur 2017. Kahanan horak sampyo mumpior atur wasiat sangga ilang ludes keles tanpa sisa rebut balung tanpa isine titi hukum negara kahanan perjuangan ning lapangan kabeh wis dilakoni. Arepa wis metu putusan menawa parloh kang sah iku parloh 2016 ingkang kebawah pimpinanipun Kang Mas Taufik. Nanging kadang parloh 2017 dereng saged nampi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk dulur-dulur PSHT dimanapun kalian berada, jangan lupa support Wiki Channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan PSHT Jaya.